Durno. Bapak Durno. Wonten damel. Bapak Durno. Wonten damel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Ngembeke mawon paring dawuh kok supen niku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndrawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki kok gawe becik negara Ndrawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok meng gagal gawe geger negara Ndrawati. Kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndrawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndrawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndrawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndrawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi, dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung kan tenengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek, ketok pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Mangkirin sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampean mangluwo. Nun, sampean mangluwo. Kula mboten badhe kesamlawi dereng nampi pengajaripun anak Prabu Ndrawati. Nek ngoten sampean wangkal. Nek ngoten sampean wangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Menak perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Ndrawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Ndrawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem, nek sklimanipun anak Prabu Ndrawati tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampeyan? Sakran jangkau prau mana boleh tiwa orang manggungu yang sekali mangan dikani Yai Prabu Ndrawati manggungu ngoten oke mergo kula semantan negara Ndrawati milo kula ingin diulang kula istu akan dakwa ini ada wipun anak Prabu Ndrawati buatan dakwa ipun sini ten pun sampein saat ini belum tentu nomor ura usah natangi kamur kaning boleh tiwa ojo natangi kamur kaning noto mantra Prabu Ndrawati kula ini naik nesurang gagas wong tua bocah apa sak pepadaning boleh tiwa nek pancen gawe murkane nata mantra Prabu Baladewa apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa oh pripun anggen nggih nun sewu sabar ora iso sabar ora metu tak glandhang nek ora tatanan wong gerang ora nyebut karo gerame
yang ningkang sasongko kumanyar mangken tanpa siring Mas Mas murupin langit awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawi sisaning disono sono sinamung lang lopes temasus tantun lambai gudo jinantur tutur katilo tulo tulak melap ting baratio binon situng upama pramis koro karono giatum yang jaman burwo binatita menglalo tomeng ketika pasan aning gebito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo borokaning gondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yelin raso yokaraos mulat sariro hang roso wani pruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe besar nabuk cahing cari tolok pencebus gemelar jeruning bakliran yaiku sejati hamriksani pagelaran dingin purwo Suryo Condro Darum yang karotiko penur boku terating kawoso sarira triangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi bintu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jahapati ngerbya dadyo padhang ing kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padhang terawangan ngari sanggi pangarawi ing ngarsa merbahani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu semunu sanggi pangarko kato sema belak kanan kiring abang es menjenar kapar bawas menari sanggi pang basonto tanam do katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasir dan prabancono lenggat lembut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasi deni rasa ngupaya buko garap tegal sawai anglo seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan samarawangi sangi warko saya dangu saya inggil katon sunar jagat pos katon melok dening kiblat papat sunar jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung marandure datan ana ing madani kekuming praja ing dwarawati ya ing dwaraka ya ing jenggala manik apa tetap kena rupa bukaning kondo sarat terimanggi korono ngupunya garis satu setanam kali sewutan jangkep ketiga korono negoro dua rati dimati sangking puluh-puluh bebanjaran
sing asapan toya menawi tinambi ombak samudra birang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirup kinarya susuring peksi lawet miyang sarang burung wonten ing pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tangan tuwa ngrembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe roning lopo pratandha bime subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung bancengan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing toyo ngemije saking sendang-sendang pening tertani iline pinoro poro peleni tinampi waduk bentung-bentung kinaryo hangleni sawah miang pategalaning noro kismo wakil panglaing tetanin bebasan tan ono pemisah cengkang kang solo sadaya tinanduran tantuwa kang murakabi tanjo badari sri aglari pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekane nunggu pulawi jengang rembuyung kegodongane hambiat koi nganti koyo manglung-manglung ngawit ikane polo kependem, polo kesimpar, polo kemantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo koyo bitiwen sang sangar boko lamun jangak lari mangonan lamun panci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan norsane kandang nganggukin anjing palang lamun tepi saking tindak turjonyo tuti samyo sayek seko kapti akaril guring nuso bongso tuwi negari dorowati wono gungimbanging gunung hanggung rinek somreh alestari runtu murun terah tumerah sadyo dadyo regurugani lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo-jalmo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi jijus mapan jatun ing jijiban ing yang pilih jitemah wujud manung galing cipto rasa karso hamba barkaryo kenging binasake negari Dorowati nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat di dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta pusarane adil projo ing Dorowati menang rucaplo dosa namaning sang noto dosaraning 10 nama mesmestani jejuluk sang noto prabu sri batoro kresno ya Padmanaba, ya Hari Murti, ya Sasra Sumpena, ya Sang Kesawa, ya Danardana, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Narayana, ya Sang Giwang Katon. Nalika pakuning jagat ing nganggo jejegaken kautaman, harus ajeng lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubatara, Yaya Sang Giwang Bathara Wisnu ing arsang lebur wiyati kayap sanggane para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacarane keprabon ing jagandher blabar sanggaring para kawula nayaka punggawa mbambar blabar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sanggaring para anungan tungguling projing Dorowati ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhiwukukon jeming Bantala menika to warnane gegedhug tetanggulan ing kewuh bebeteng Projing Dorowati satra ing garba ruji Raden Harya Setyaki ya Tambak Yudha ya Bima Kunthing ya Wresniwira ya Sang Yuyudana satra sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yudho tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkong sinuduk putung bila tatal mukala mendatus kinasing sang noteng Dorowati sang Prabu Sri Batara Kresna Raden Harya Setyaki menggerakkan nindya mantri muka parsaning projo ada dalam mimpi doro kandang rekyono patih Udawa ya sang kresneng koro wasis nyonya meranoto kawulo negari Dorowati milo datal moko lamun tansah pinit adus dining Sri Naranata nalin duling doroko sang Prabu Sri Batara Kresna ing jawi andir blabar
sanggaring para punggawa nayaka mengambir blabar jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poselo labet gadang para sepo ing alun-alun hambutak gendera rontek umbul-umbul iki terhangen danu cayahipun ing mangsa labu paing megar pindha jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarepe kejating areng mangsa ketiga palandhere katingal tindhem jinemadyaning pasewakan negaring Durawati kaprebawan wingit wimbaning sang nata ing Dwaraka sang Prabu Sri Bathara Kresna dadasa kula mangke kawis teng arawipun nata agung ing Mandura sang Prabu Baladewa riwesna minggah madaning Datuloyo gaya kapiyuk rerangkulan kelawan ingkang rayi ing Durawati dadya kita-kita ing kalih nata ing Dwaraka sang Prabu Sri Bathara Kresna mulat rawipun ingkang raka ing Mandura sikala merwani pangandikan nata ing Durawati dadya kumangkon wijiling pangandika nata Prabu Kresna ing kendhere kababaring lisan kala narepa Kresna tantulasa thank you.
sretinon ning base waka Kawarno Piteng Udyono Miang Panjra banyo kang su mirat kenaring teco sisiring tadit wimbo kekanda mre Maruto Mando Saparan mangambar kongas kong oh.
Ni mangsukmu no mati lho iku ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweci sesembahan kula. Pengayoman kula Gusti kula ingkang sinuhuning Ndarawati. Wanter paduka amejih dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindhoron salungging sinuhuning Ndarawati. Wanter paduka amejih dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindhoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras. Nangisana wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuhun sesembahan kula. Wonten sabdo pangandika paduka kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng ingkang abdi pun Patih Udawa. Sinuwun. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndarawati. Mara diake matur marang panjenengan ingsun Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno nggone ro ngadhep ngarsan ingsun. Kawula ngestakaken dawuh. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba padha-padha prayogakno nggone ro ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Semono kadangku Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsane ingsun Yayi Dimas Haryo Setyaki. Kawula nuwun, Gusti Prabu. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngarsa paduka Kanjeng Gusti Prabu Ndarawati. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki Suntampa ora liwat pangestune ingsun tampanana lho mendhinga jimat paribeg dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka kan Gusti kula Gusti Prabu Ndarawati amewahana kabagyaning gesang kula Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki ya prayogakno nggonira padha ngadhep dina samengko katon rawing Kanjeng Koko Prabing Mandura ingsun dia manembrung mau lawan tedak ing kadang perdo ana ing praja Ndarawati lho semanggaken wonten rasa paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati nun amit pasang kaliman tabit Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono ngantos randhat anggen kula ngacarani ramu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku yo Kresna gawe bombong penggalingipun kakang sira yayi ngaturake panembrama tumrap rawingipun kakang ana ing praja Ndarawati wis dak tampa akarya bombong penggalihipun kakang ora liwat salam taklimipun kakang katur ngersani ya Prabu Ndarawati Koko Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ndarawati mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning praja ing Dwaraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan Koko Prabu wonten wigatos menapa kenging menapa paduka keparang tedhak wonten praja Ndarawati
mongko mboten paring puni ngolang rumiyin dateng ingkang rayiing Duraka Kaka Prabu Baladewa. Kresna, iya kula wonten timbalan ing adawu. Merentuling pun kakang gone kepengin sowan marang Projo Indrawati, penggaling pun kakang duwe kepinginan sowan marang Projo Indrawati. Sayekti ora ndak gagas dina-dina sadurunge. Ya mung nalika semana pun kakang wungu saka nindra gegawangan ana ing padoning netra. Rasa kapanging pun kakang lawan kadangku taruna Yayi Prabu Kresna tumuli agan pun kakang budhal saka negara ing Mandura. Prapteng negara ing Durawati tanpa atur wuninga kelawan Yayi Prabu Kresna. Mula Yayi, sewu kaluputaning pun kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projing Durawati. Ora atur wuninga luwih dhisik kelawan Yayi Kresna. Inggih Kaka Prabu mboten dados menapa. Ing langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambikala Kaka Prabu syukur. Syukur mangayu bagya sekti jumuru. Dene barang pun kakang Prabu ning Projing Durawati, kula wangsa Dwaraka tansah pinayu kaning kawidadan. Syukur Yayi. Ing ngangka loro. Sawaning pun kakang ning Projing Durawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis ditombok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa. Kresna, gandeng dulurmu lanang kuwi mung pun kakang. Pun kakang madeg nalindra ing Projing Mandura, siadi madeg nalindra ing Projing Durawati. Mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna marata gage. Pun kakang nyuwun priksa, apa to kang dadi sebabe? Yen kemarin kawedharing kathah tumuli kababarna, nanging yen wadi tumraping pura kadang sentana. Wadi tumraping pura wadya Balayu tak kanthi manjing ana ing jroning kedhatun. Pepanggihan catur nitra kalawan pun kakang ing Mandura. Bareng pun kakang Prapa ning Projing Durawati bener. Apa ingkang wis ndak midhangetake lumantar gethok tularing para kawula ing padha ngandhakake yen to dina samengko negara Durawati nedheng nandhang pepeteng. Ketitik lenggahe Yayi Prabu Kresna ana ing Datulaya Projing Durawati ora katon bingar pasuryane. Mula kang saka kuwi Yayi Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye? Mara sira Yayi ngendika kelawan pun kakang. Yen pancen ana bot repoting penggalih pun kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu du rembug mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggalih Yayi Prabu Kresna. Nanging yen to Yayi Prabu dina samengko nduweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake kelawan para punggawa. Pun kakang kang bakal nekseni marang pangandikane Yayi Kresna. Nah, ing aja kendel wae. Ayo Yayi, ngendika. Darawati eneng perkara apa? Mara kake paringa pangandikan kelawan pun kakang Yayi Prabu Kresna. Handrah ingkang puswitorum. Tasiring samirana mrih. Sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras renaning griya
Koko Prabu sesembahan kulo, Koko Prabu pengayoman kulo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka menggaliaken dhateng kawontenan negari Ndorowati, mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Koko Prabu. Lho, wis dadi jamak lumrah Yai. Os bola bali pun kakang nampa ribet Yai Prabu Kresna ora mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti melu cawe-cawe babakan negara Mandura. Semono uga gandeng dina samengko Ndorowati mbok menawa nandhang ribet. Awas jamak lumrahipun kakang melu mbantu anut kekuatanipun kakang lawan jiro Yai Prabu Kresna. Kula kang saka kuwi. Ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggaling Yai Prabu Kresna. Tumuli paring pangandikan. Eneng apa? Lan ana lakon apa ing tumanduk Projeng Ndorowati? Koko Prabu. Nggih. Mugian dados ing kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Ndorowati. Lho. Ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yai Prabu Kresna. Inggih mboten. Namun mugi kawuningan Koko Prabu menika ngembet dhateng kula warga Ndawaraka. Inggih rayi paduka inggih putra-putra paduka. Sik. Ngembet marang kula warga Ndorowati. Apa ana perkara kelawan garwamu katelune babar pisan mboten apa ana perkara kelawan putra-putra Ndorowati menika ing nembe badhe kula aturaken Koko Prabu sampun wonten tigang candretang lenggahing dinten sak mangke menika anak kula ing parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnu Brata inggih Kusuma Kilatmoko nilar Projeng Ndorowati nilar kasatriyan ing parang Garuda. Mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumindhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun Samba ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang raying Ndorowati. Samun mboten kirang-kirang anggen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula Samba. Parandene cabar gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ing raying Ndorowati krana paduka mangertos bilih Samba menika putra ing Ndorowati ing boten natim nilar saking kasatriyan tuwin boten natim medal saking praja ing Ndorowati dinten sakmangke ngantos kisah saking praja ing Ndorowati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun Samba Koko Prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara wayah loro jagat ila dalah wis ana telung sasi iki Samba lunga saka kasatriyan kasinggihan mekaten lho kosik. Apa sira Yai ora takon lawan kanca kancane Samba sabarakane ingkang pendhak dina kumpul kelawan majamu Kusuma Kilatmoko. Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Samba Wisnu Brata malah mboten namung menika. Sampun wangsal wangsul kula ngrawuhaken para brahmana Winasesewa Sugata Pandhita Resi supados angu lari wonten pundi dunungipun Samba. Parandres daya ingkang katindakan gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu waladal jagat dewa Bathara Kresna kula wonten parang ngendika ing adawu ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Samba kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton. Lah iki lungane Samba iki aja mbok luputake lawan atmajamu nanging sira Yayi saka pitunganing pun kakang ya nandhang luput. Liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten. Ngarep aku wis matur. Anak sak umuran Samba ki aja ndok ugung mapan ana ing kedaton. Kudu mbok srawungake marang kiwa tengene, mbok srawungake marang kawulane, mbok srawungake marang ya kuwi nalindra-nalindra tetangga sak kiwa tengene negara ing Ndorowati supaya wanuh marang pasrawungan, supaya tepung marang kanca kancane. Yen Samba ingkang umure wis dungkap dewasa tansah mbok pangku ana negara Ndorowati. Iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba. Mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara Ndorowati, mestine bakal akeh sambikalane. Lah iki Yayi. Mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung
aja banget ganu banget nggonmu nresnani lan aja banget banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumende marang panguasaning wong tuwa, sumende marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih, Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sak mangke menika dados kaca benggala ingkang langkung prayogi, dinten sak mangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak. Dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing projing Ndarawati, Koko Prabu. Kuwatos raos sing manahipun ingkang raying Ndaraka. Lah ya, ora jeneng mokal. Wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir yen to anake lunga. Nanging Kresna, muga-muga wae. Muga-muga wae. Lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe. Nggone kepengin weruh lawan kahanan jaba. Nggone kepengin weruh marang donya jaba. Ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan ning telenging Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, lan kula suwun sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang raying Ndarawati. Sageta sak mangke damel gumregaing raosipun ingkang raying Ndarawati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata Koko Prabu ndak sengguyu Kresna. Iyan perlu pun kakang ora bakal kundur marang Projeng Mandura. Pun kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projeng Ndarawati, sarta ana kabar sing ora kepenake babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jemangkahake asta ngrembyahake suku. Pun kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Marandri sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa ngeco. Nginangu dulu ngabang itu dulu manding dasaring pertolo kasaru geger jopo piak ngarso tangkapeng buri kok sebal bonamu apa itu kan dati tarunani orang umatan orang ke gajah mendocok wantilan kejawi namung suwani pun rawi pun pandito yang suku lima utusan sangit negari ngestino ingin mantun mancat ponconi timinggah datu loyo akaryo cingak kang samnya mulat pangrom baik boro kablo ikon cop ya piak notayo minggir jalo talan jalo talan jalo talan. Thank you.
Koko Prabu. Yai Prabu piye? Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados suwanipun bapa menem rawuhipun bapa menemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawuh timbalono, apa wigatine? Paman Durna Rawana Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik. Yai Prabu kudu nglungguhi bapa Leksana, nanging to mung bakal mbebutek banyu bening kana negara Ndorowati. Nadyan saben dina aku campur karo paman Penemban Durna. Nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara Ndorowati, ora usah melu-melu. Aku sing bakal ngundurke paman Penemban Durna. Koko Prabu lenggalang ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa Penemban Sarawu paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban. Ah, sedangkan swala sira berdoba, swalu gembel, sumarante, sumarante, hawela, hawela. Lha nuwun inggih, Ken. Tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodo sawan kula. Niskala. Saha menapa sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ndorowati, nggih. Bapa Penemban, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Bapa Penemban Durna, kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan riki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namo piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendhita molak-malik njaluk dijotosi. Kosik Setyaki kosik. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tek aku ya Udawa. Pangestuku tampan ana Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Penemban Durna wilujeng. Sapa iki? Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbagekke aku. Ih, kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu semindu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mun duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bobrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran Setyaki. Inggih. Dipun sekecaken lenggahipun bapa Penemban Durna. Wis ora kurang penak prap takon ning negara Ndorowati. Bapa Penemban, wonten dakwah, Ger. Sumengko pengawak bojran damarsasi rawipun bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndorowati cumadung dawuh pengendikanipun bapa Penemban Durna ing Sukalima. Ah, menika ngaten nggih, Nger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kraharjanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negari Ndorowati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa, mila kula menika nggadahi anak putu ing mapan wonten negari Ndorowati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakula Wangsa tansah manggihya widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampi barokah saka ngersane Gusti ingkang Maha Nasa. Matur sembah nuwun bapa Penemban Durna. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ken. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing depan wonten negari Ngastina?
Dene Yai Prabu Duryudana ngutus kalian Bapa Penembahan Duna sowan dhateng negari Durawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang raying negari Ngastina mikir anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memani ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Yai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes lajeng menapa ing dados sababipun krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelengganing dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nilar praja ing Ngastina nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapaken para wadya para supados angu padhi wonten pundi durungipun wutu kula pun Lesmana Mandra Kumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Malah anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawuhaken para brahmana Wirasesewa Sugata, para pendhita, para resi supados angu lari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawaduna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa upaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti, jare pendhita ngerti sadruwe winarah, jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana kok dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalimake ora ana gunane? Tase wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dipun Lesmana Mandra Kumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa dulu dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Duna kula nyuwun. Bapa Duna ingkang rumagang karya angu padhi wonten pundi anak kula Lesmana. Pripun carane supados Bapa Duna saged manggihaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Tumuntun kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Durawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapa Duna ing kados mekaten menika, tegesipun Bapa Duna menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina, merga menika iga pertekele Bapa Duna piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mung kinarya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ingkang wigati kula menika sowan ing negari Durawati. Sowanipun Bapa Duna menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leyanu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten anggenipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang marteng jagat ing saged ngratoni triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Durawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Durawati wonten sukaliraning penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi dununipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggal.
cetha tuwin manah kula menika ing galo padhang Kresna Paduka paring pirdah wonten pun dudungipun Lesmana Mandra kumara menika ngger Bapa Durna wonten dawuh nuwun sewu estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dhateng Bapa Penemban Durna nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet lho menapa menapa ngger kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmojo kula. Loh. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati, Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmojo kula pun Samba Wisnubrata. Loh. Wayah kula Samba Wisnubrata. Kenang ngene, kan? Pendito kok bahasane keneng gini. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Loh, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten ing kekuatane Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lelampan yang sampun kelampah yang panjenengan boten periksa Kaca Paesan menika saged nedahaken mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kegiatanipun Kaca Paesan mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnubrata kalian putu kula Lesmana Mandra Kumara Bapa Penemban Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka boten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kalian anak kula Kaca Paesan menika peteng dedet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kalian anak kula pun sombo. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun Putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu pados priyantun sanes pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi dhumengipun Lesmana Mandra Kumara oh mboten saged mboten saged mergi kula menika namung percaya kalian paduka anak Prabu Ndarawati menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patoso pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya bilih nalindra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kalian panjenengan mila kula nuwun sewu nggih kula nyuwun tulung kemawon kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu Bapa Penemban nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken mbok sepisan malih to nggih sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun kebrebeken dhateng ngumandhangipun Narendra ing Darawati, dhateng kondhangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah, nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Darawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng kang Bapa ing Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan mboten panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Darawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Darawati sing sami nderek sebab menika sami klesak-klesik oh jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wana ana ngendi dunung Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan nek ngono gone titis Wisnu kuwi meng apus-apus nek ngono meng digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Darawati ning jane gone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas menapa panjenengan boten ajre kula nuwun sewu lho nggir sak dawa-dawa ning lurung menika isih dawa gurung nanging dinten samangke menawi panjenengan boten saged ngaturaken wonten dunung Lesmana Mandra Kumara menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalandhan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger.
Kula suwun kanthi sanget dinten sampeyan kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe mbiyawaraken nek nata Ndarawati menika dudu titis Wisnu. Nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Bapa Durna. Wonten damel. Bapa Durna. Wonten damel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen iki pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndarawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik negara Ndarawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi bawa leksana. Ning nek Durna iki kok men gagal gawe geger negara Ndarawati. Kula wis kebacut sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndarawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndarawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndarawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndarawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek utawa pajake wong kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangger yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sami mlunga. Nun, sampean mangluwo. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pekerjaanipun anak Prabu Ndarawati. Nek ngoten sampean mangkal. Nek ngoten sampean wangkal karo nata mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo pengenipun anak Prabu Ndarawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Ndarawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Kasaranipun nadyan pengendika panjenengan menika sak kranjang koprak. Menika mboten badhe kula agem, nek sekli mangdhiripun anak Prabu Ndarawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangko praomane Baladewa ora manggung ning sliman ngendikane Yai Prabu Ndarawati manggungku, ngoten. Nggih. Merga kula semanten negara Ndarawati. Mila kula ingkang dikulon kula istakaken dawuh nika adawipun anak Prabu Ndarawati mboten dawuhipun sinten-sinten. Mun sampean saniki kelem metu napa mboten? Ora usah nangi kamur kaning Baladewa. Aja nangi kamur kaning nata mandra Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning nata mandra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Gen. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang metu. Soal tatanan, wong gerang ora nyebut karo gerame. Sewu kok Prabu ki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawur, gawar ngawur. Aku ngene iki belani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna ing kados pekaten menika nuwun sewu nek Durna ora trima mangke Ndarawati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan yen panjenengan Begawan Durna kawa Kurawa aku dhewe kepahan rajang Warasata Kurawa estu yo lair batos tenan mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa.
sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandur lungguh karo tudang tuding Setyaki. Boten dawuh. Nek didhawuhi kok Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Ndarawati, kowe aja melu aku, melu kok Prabu Mandura. Iya, mistaken dawuh. Aja gelem perang. Iya. Udawa, wonten dawuh. Ora sah perang. Kok niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuh kok Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokake dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di-stop kabeh iki piye iki? Setyaki ora entuk perang, Udawa ora entuk perang, jur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Ndarawati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Menawi mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok neng kene isih tengok-tengok. Ayo, ametu coba. Ayo, Pak. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Prabu Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas kowe. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk ning ora sange wangi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Nah ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Lho nggih. Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho nggih. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang Projeng Ndarawati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestakaken dawuh. Paduka Kakang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngertia durung wae aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plangkawati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndarawati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Luri, ngestakaken dawuh. Luri, ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati. Dewi, Arto Marwoy. Inggih, Kakang Prabu. Dampyak-dampyak lakon yang prasata Kurawa ngener ana negara ing Ndarawati. Monggo aku mau lagi wae dukane karo Bapak Penembahan Durna. Ingkang semune meksa karo Yai Prabu Ndarawati supaya mlakake menyang ngendi Durung Lesmana Mandra Kumara. Monggo Yai Prabu Ndarawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Ndarawati saka ing Panagaruda. Lah kok Penembahan Durna meksa karo Yai Prabu Ndarawati supaya mlakake menyang ndi lungguh ing Lesmana Mandra Kumara nganti aku wani karo paman Penembahan Durna. Kowe ndene arep ngopo kowe? Iya.
Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuh dening Bapak Penembahan Duno. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Ndorowati. Kosek. Wis cetha kowe mapane negara Ndorowati kok dadak kowe matur sowan negara Ndorowati. Niatmu apa? Inggih. Anu kok Prabu. Niat kula anu anu anune sapa? Anu piye? Iye, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapak Penembahan Duno. Supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Ndorowati nedahaken wonten pundi lenggahipun. Inggih menapa Angger Lesmana Mandrakumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Ndorowati. Kowe bakal gawe geger negara Ndorowati, yo. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndorowati, ngono apa piye? Yun mapunten. Sekawit Bapak Penembahan Duno paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati Senopati Ndorowati kedah ngasuraken Senopati Ndorowati. Menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Balesmana Mandrakumara. Setyaki udah ora nang kene. Sing duwe kewajiban ngutulake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng pusuwi to marang Yai Prabu Durdana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa dijajal nang kene ayo gage. Kowe apa aku sing tekaning pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kalian Paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kalian panjenengan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipundugani Bapak Penembahan Duno. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Nggih, awrat awrat Penembahan Duno tegese wani karo Baladewa kowe. Ayo, rubuh telegane aku. Wah, tak ono kuwi ora kira ringkes rasa dadak dolanan tumbak gundul atas ayo kowe apa aku sing tekaning pati Koko Prabu esturipun kowe ora mikat malah cangkepe kula ojo mati aku. Mandek. Durma Gati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadang metu ing Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang wledo. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ki kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadang Yai Prabu Durdana. Leles. Kowe pernah apa? Adine, tegese pangkatmu Pangeran Pati. Pangeran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandrakumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndorowati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun. Ampun cuman pelicot teng negara Ndorowati ning ngayel dolnane ngayel. Durnane ngayel, dolnane ngayel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isore dalamakan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Prasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah
Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun, pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali, wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matur napa? Nek sengkune durung ora gelem bali wajibe jotosi, mangkat. Maksude durung karo sengkune iki nek ora gelem bali jotosana. Kula. Hmm. Nek nesu, omongo sing ngakon Baladewa. Siap! Bali sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malangkrik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Jaman kan Bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem Bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nun ngapunten nek sampean ora gelem bali, kepaksa kula ceng ajal sampeyan. Wong edan. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anak Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Durawati kudu gelem nutake menyandi durung Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu lah gelem bali nun ngapunten kula kepaksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karep wani karo bengantune jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Dan Durma Gati piye? Kulawa pun lesik. Mundhul kabeh. Cengkune kula jotos, Durna kula jotos. Bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakakehe Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira durung sengkune arep tindak sing ora prayoga, mbok elinge. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali ya. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales kalau sengkune kalau Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodho, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik tulung ganti. Dewa Narawati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon cinawi oh
Ndorowati katingal suwung komplak. Monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa. Yen to Yayi Prabu Ndorowati ninggal praja, Setyaki Udawa uga ninggal praja ya. Supaya aja nganti dana dom sumuruping banyu, wong kang kepengin gawe rusak praja Ndorowati tunggune nganti sak baline anakku Parang Garuda Samba Yakusu Wakilat Moko. Ora pati-pati aku bakal kundul marang raja ing mandur yen to durung weruh timbule anakku lanang Parang Garuda Samba Wisnubrata. Banyo kang su merat penyaring tejo laliwa sesiring dadet om om wimbo kekondom re mi katiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas om Mastunama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Nun Sewu Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Sarawujeng Andika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Martiyo Kundha Manik dinten sak mangke menika
ingkang rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan pono rami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Ah kencang waru dayang pak pong buk baleng kali cedhe sapa sing gawe. Kula nuwun nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangdaludal. Asung pambakripun dika Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kosa wangsulipun kepanakipun ingkang raka ing sithik pangdaludal ngaturaken pundi astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun. Kakang Narada. Kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narada. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang prayogi bisanipun ingkang raka ing sithik pangdaludal. Dinten ri kanggan sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Prayogakno nggone ro ngadhep Bathara Indra. Ulun diweji. Ora mumpung kulun semban kula. Tansah pinanggaring kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala. Namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati. Kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula Rama Wukulun. Ulun lampah karya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kula. Luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene yama dipati prayogakno nggone ro ngadhep kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdi pun yama dipati Rama Wukulun. Wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhah wadana Kakang Narada. Karana mriku lenggan sak mangke kula wonten ngawontenaken pepanggihan. Pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jati Murti. Anggen kula sampun kumelancang wonten hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang, Kakang ing sithik pangudaludal. Alah dalah, jagat dewa Bathara nuwun sewu, Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau. Jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayuwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rinung nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Karena tentu namo mastuti sabda utama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Marti Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Kang Raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika benek lan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi dhateng sanggane para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng raka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudaludal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya. Andra hinggang buswito rum kasiring samirana mri sekar gadung ku oh,
Sandanyo Maweraras Ratnan Indriyo Mastu momo sidam karing bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan Wresa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika mung dados nalindraning para jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mbamusi ing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangatoko kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sebab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng raka ing sidi pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng raka ugi saged. Kakang Rodo, punapi? Ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jengan dika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun manik moyo. Turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo. Alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampe kesupados ing neraka munjat kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jengan dika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat mriku, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng mriku ugi andadosaken gara-gara kayuwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa sekong anggenipun semedi
wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat. Mengkaten kakek iki. Namung kula titik kanthi paningal batos jagat sak mangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ingkang ketiga inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika kiya ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Inggih kakang, inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip riksa mawi paningal batos mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten loro wong loro saudan telu saurupan. Menika mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Katitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal. Sinten naminipun lan niatipun menapa? Lah kok menapa dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mekaten kakae nggih. Menapa dikuring ing semalah sampun priksa? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada, malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah. Utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan. Nah, nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh. Menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih, leres kok di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andhang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra, wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati? Ulun. Naden kapejauna kula nderek. Kula iki mboten mangertos jumbuh kan dawuhipun Iwang Pikrono Narada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kangsa ngkuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi di laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkiripun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat tanggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing neraka Gusti Bang Taludal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi
pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapatipun kaliyan kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kahyangan. Lha ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawi ogelari rowang wang ong dumadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru kendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar megantir wadu jar mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkepe nguri kok sebal bonamuk apa to kang dadi tarunane ora ana apa lo jawete ing damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dhateng titah kala wau mangun baing sanggane para jawata e kanca piyak-piyak e ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyak wene dalan Thank you.
mendalon toto trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto Ndika magawya pranta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi di. Sak menika sampun kadenangan. Sinten to titah ingkang gadahi pepinginan? Jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong. Putranipun Kakang Ismaya. Ah, lo dulu tenang. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, ah menika mangke panjenengan saged. Wah, kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Ah, dalah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Kok nganti Bagong kok tekanangan iki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggonmu ngadhep padha rajo sak praptamu, Bagong. Pono kawan Bagong. Lah ra edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut lah. Wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Betara Antarada. Wah. Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran sapa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungguh kita iki. Edian lah. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ya ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun. Ana apa?
astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukul. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami itu aning kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Rada. Walo. Sampeyan ngene iki sepuh niki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe Rada Raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun. Kita Podolarjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi Podolarjo. Kene-kene tak andani kita ki kowe. Oh tak tonyo modar wae. Lek ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh. Nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer ora senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada laturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong sayang. Kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
kula malah boten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodoraharjo. Ya ulun tampa. Bedara ya mah dipati kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Beneran Rada? Ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bedara Guru nika ya widodari. Ayo ayo widodari. Ah kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Saka menake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh pukulun. Ulun bakal nyuwun priksa. Nene nggih. Badhe nyuwun priksa menapa pukulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngaten nggih pukulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medhun meleh kula. Kita wonten gunung gedhe tau unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming maplurut. Atrembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen kaya. Wani ate njujuke nang kayangan kaya. Kaya-kaya apa ora. Basane iki sak mutu. Ha. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah guna tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medhun. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendruk. Werna-werna wae gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-ngencang. Rebat kepanasan. Rebat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake pun api mbuya. Gumantung ana rebat kepanasan. Angge teng riku. Rebat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arep dedek. Jajare wonten gepura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta lur sing jaga repat kemasan kae Cingkara Bala, Bala uta Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru. Ora kena.
terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala Upata. Nggih, cing ciripit gula batu gejepi. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten po kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Iya. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong ini. Mutar kena ngani tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe Dek. Wingi ini kok kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro ini ngendikake karo Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok? Kowe kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Tru, berarti bapakku ya begawan Salantara?" Petro muni udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semana ku nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng ngono. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula ono manyam munyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Kula niku ajeng nyuwun preso pukulun. Ning mboten preksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun preksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku wis ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora pokoke. Kakang Rodo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya bocah kaya ngene kok gawe kisruh iki lho. Hage dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramedi ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon, "Bagong, nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan." "Maksude? Maksude pripun ya?" "Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep aran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayanganing Kiai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya." "Kula?" "Iya. Dadi kita yen golek bapak, ibu kita kuwi ora ana.
pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora usah kraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngono sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, dana bapakku sapa Tomar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolah e. Meng diapusi kedadian saka ayang-ayang. Ana sampean niki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora meng watono omong. Masa wong gumrane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, meng dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula ntrada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek asik si bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sane kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Samana-mana kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Eh, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian tadi kerajakan, geguyon tadi tangisan iki mengko wedi ora? Geger ora karo-karo anak Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Wong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wing golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti? Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasan saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji, Bagong iki nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keflaki wae jajal iyae. Rasah semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Thank you.
mantu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ilahi ngawi kena mantu sidam sekaring bawono langgeng. Sekar mayang edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo Ndra? Lho. Kowe sampeke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo iki kayuwangan ing Sudarma ulun. Ulun ki atmajane ki Wang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ana ing kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja. Tak dudel kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedhene dewa do teng celurut rebutan. Nah sing sedhet wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nah sing sedhet wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedhet kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkang. Are ngapa mendelik ning arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ra. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu ning repat kepanasan. Kepanasan kae ben pecah sirahe mbok men. Aku nunggahane wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandr ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padhang. Sing wis resmi dijabke karo KUA kuwi aja nganti ditokke njob. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ngajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu nang repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu nang repat kepanasan ngono. Takjak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe areng ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku kowe ya. Kowe ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritik andane terus kata-katane dienggo. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir
kok iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampung itu nah. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemaran. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya u. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe. Warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njowo kramasi epek-epek. Aku wis bar kramasi pisan. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramasi yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njowo ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njowo malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njowo wis dijunjung. Model piye kowe tak takon. Ayo arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong kang menggah wonten ing kayangan. Alah dalah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke nang kompor barang ora trembelane ora. Ning, nuwun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemar paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya dikur kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Ah. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih, kae nggih, nggih sampun mangke dipun pasrahaken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasrahaken dateng sanak kadangipun, nggih menika kala gareng kalian Petro. Mekaten kae nggih. Nah ingatan kulo ingin badhe merpeki dateng Ponokawan Bagong mangke kulo ingin badhe melabarakan sejarahipun Bagong Kakang. Nah ini di kulo semanggakan Yomo Dipati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong bu kepriye carane nuriki ngestaken dawuh
Yun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kok ya bocah cilik. Ulu nedya tedhak saka Selokanda waru binanggon manjing jroning Suralaya. Kakang Narada, menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari kakang. Ah inggih, inggih. Nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasu kundur kedatun jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadirakan sangganing pulomban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil pancaran ingin prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katon ngirang penggaling sang noto wau Thank you.
Matur sembah nuwun. Ya. Wah. Wis dibuka swasana ning limbukan no. Sowan menyang endi? Sowan ana ing lapangan Klampok nek ora kleru. Ya. Penyane Bapak Lurah saka pemerintah desa Mbrosot. Ya, sing wis kemarin nimbali karo awake dhewe supaya bengi iki sowan ana ing lapangan Klampok ora ning bali desa. Jarine ora bakal muat menampung wong delok, mula penonton mula dipindah ning lapangan kene. Ya, ora dadi ngopo. Ya, ujube ya pancen apa jeneng iki bersih desa lan utawa bakal miwiti wayangan sing bakal dianakke rutin saben taun dijangka dening Pak Lurah. Oh, ngono. Ya. Ya ora kok awake dhewe terus nanging dalang ki ya pirang-pirang mula diratani. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur ya ngono kuwi gumantung karo masyarakat kok, Nok. Ya. Masyarakate ngersake sapa? Ya dhewe nek didhawuhi meneh ya matur nuwun dene yo. Engko genti liyane ya alhamdulillah. Ya. Ngono ya. Heeh. Mula luar biasa bengi iki gelar seni sing wis diadani beberapa hari sebelumnya la wayangan kepeksane pancen ya rada kliwat dinane mergane nalika semana Pak Lurah rawuh ya rada nrepek ya. Mula entuke dina ya entuk dina tanggal 4 iki sing selo. Ya. Ya wis ora dadi ngopo mak sing baku iso suwan neng bali desa Mbrosot sarta iso panggihan karo para kadang-kadang pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing padha lenggah ning Mbrosot kene. Lah iya, pancen ya kaya ngono. Lan iki dipapanake ning lapangan Klampok. Terus iki awake dhewe didhawuhi nggawa sak komplite kabeh no, sak panggung, tenda, gamelan wayang, sound system kabeh saka awake dhewe. Wis pemerintah desa wis ora kepengin kerepotan anane mung ndelok karo ngliwet. Iya. Mula awake dhewe ngat wajibe ya kudu ngaturke panuwun. Ya, panjenengan ya bener. Heeh. Tan bengi iki dirawuhi bintang tamu loro. Ya, bintang tamu. Aku le maringi dawuh ya lagi beberapa hari kepungkur mangke ditambahi Pak Seono kalau Den Bagus sing ngarsa. Ya. Kowe mau kok bintang tamu loro sing bersebelahan iki piye? Ayo saiki bintang tamu iki arep jodhoke sapa? Wong saiki nek do golek jodho iki gonta-ganti. Ya. Biyen Den Bagus sing ngarsa senengane nek ngejak Mas Gareng Rakasiwi, Mas Gareng Rakasiwi ora ana Den Bagus sing ngarsa isih. Ya. Ayo apike digawe ora ana. Ayo. Ayo senengane kowe iki natoni dhisik kok ya. Ya diaturi jumeneng nok Den Bagus sing ngarsa iki mbi karo Mas Seono. Ya. Mas Seono kuwi ya ora kalah senior karo Den Bagus sing ngarsa. Biyen ya dheke ya malang melintang ning apa jenenge iki? Hutan Belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Eh jumeneng kabeh wis. Heeh, wah. Seneng. Waduh. Ha iki saiki mundhak nganggo bros barang iki lho. Lem mergo melu aku tak ragati. Wo, wis tatu kokke ora mung bros. Karo lurup sak ngorine barang wis tatu kokke. Kuwi kanggo persediaane bagus sing ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Loh, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas nek tesih urip. Ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh, ngono kuwi dadi nek isih urip aku ya takon Mas Eno siketoke sikek ngarsa ngono ta. Neng kowe rasah layat. Ora. Wong kowe neng ngarepku. Hah? Neng ngarepku neng dindi tetep isih ana. Masih ada. Isih ana. Iya dong. Waduh. Ya mek arek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah. Saploke lara meh mudar saiki tapi rek. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Seono kuwi. Ha disantet iki kok. Lah ora terus kondang. Oh. Ya ta? Ming arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. Heeh.
Aneh tak tulungi wong nyatane neng rumah sakit ya tak ragati. Wow. Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean neng nggon toko cet ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Biasane mung ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. State-nya di depan. Jejer iku mau, Mas. Hah? Gek ketok kembar. Karo sapa? Eh? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selano. Ya, iki acara apa, Mbak? Mboten bagus sing ngarsa. Wah, wayangan mengene iki. Ayo wis ngerti wayangan koyo ngene ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Ah iya, desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Lah iki anyar iki. Anyar iki. Sakit mboten Mas Nen? Aku ra iso. Ora anyar kok. Ra iso nek Bu. Napa niku? Tak takokke piyayi kene sing ngerti. Iya. Oh, kuwi ya padha ae ra iso kok se. Oh, ngerti. Nek ra iso ditekokke kok. Brosot iki padha karo brojol ngilang. Ora. Mergo mbiyen ana piyayi kene tukang nambani nek dibayar moh. Oh. Nah nek arep dibayar malah ngilang. Oh. Beda ro dalang. Piye nek dalang? Oh, nek dalang nek rung dibayar rung mulih. Heh? Loh, mergane ngenteni selo penonton. Ya ora ya mung. Apa dalang yak-yakan rono-rono rek ya ora. Dadi wis tancep kayon medhun tetep rung mulih panitiane pundi niki ngono. Kuwi tetep rung bayar. Oh nek bengi iki tertib. Tertib. Tertib bengi iki mau Bapak sapa jenenge iki sing ngasta dadi bendara terus nyedaki aku. Sakniki rawuh mbincang sakniki. Oh. Jebul ora tertib ngarsa. Ora kuwi. Kok sakniki wis biasane mbincang, ambenjang. Anike mbincang tamu to, ngangge. Biasane sinten ngarsa. Nika nek ora dikeki sakniki tekan esuk-esuk ngintil kula aku ya. Sorry aku nek ngintil kowe wong ngono aku wis dilunasi minggu wingi kok. Berarti saiki mung kari nyambut gawe to. Lah sing cilaka kula. Hale ngabari iki. Lho, kek kepiye? Kowe wingi tak jak piye? Melu ngisi acara limbukan, apa tak ajak golek duit, ora ta? Oh iya, ora. Lah iya. Ya wis, ya wis, cepet-cepet kena nggo tukon banyu, heeh. Dadi kowe arek adus dhewe ngono. Senengane kok, Dok. Ora ngrembug kok ngono. Awake dheki ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Ha iya. Piyayi kene iki kondang ket mbiyen iki kesejahteraane apik. Sopo to lurah aku kaget kok. Jebul Yuli lurah iki. Aku ya ambian ki kancaku kok. Aku ora tekon Jul. Ndes, gondes aku ya ngono. Wes. Engko se karo lurah kok ndes. Kowe ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Yuli iki. Anu Pak Lurah iki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Endres aku ngono. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan anggen iki kok iso dadi lurah kok. Wedang. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye to? Angger ana sik arep jagoro dheke diajar. Hm? Dadi yo jago dhewe dheke lagek dadi. Ning yo. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Ah, iya ta. Nah, aku malah ora apa-apa. Piye to? Nah, aku ora apa-apa. Wong kaya Pak Lurah. Sopo mau Pak Lurah Yuli? Yuli. Kaya ngono kuwi ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng ro budaya. Nah, ambangane lu apik-apik ora tau nanggap wayang. Eh, apa? Ngopo? Ngopo? Apa? Apa meneh ora nanggap sehono? Eh. Lho, tak duke. Kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Ora ngono. Ya wis apik kuwi ya. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese apik. Malah ya apik iki piye? Pemerataan. Oh iya, apik banget. Bar dalang nom-nom. Ada terus ajaran. Iya. Terus nom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku lihat nawake ya sapek kok. Yeah. Dalang niku Alungki Seno. Ayo. Penontonnya kathah. Kathah. Dalange apik mboten mboten. Ning larang. Oh ngono sing penting. Lho ndak moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah. Aku kok ming nanggap wayang sak mono. Mbok Seno. Sira larang. Larang. Aku ya elek lho. Elek ning kok. Elek. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Han tulung aku dijake sisa ngono lho. Rak ngono. Oh engko arep jremis e kok kowe iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho dite. Eh? Ora apa-apa. Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontak le mboncengke kowe.
montore ngetano engko. Wis jelas telung sasi urung tekan nggonku aku. Oh, malah ngancam sesuk ora tak jak aku. Ora usah dijak wong padha-padha ra pepayon kok ngejak. Oh iya ding lali aku. Angel kok. Lah wong dhewe sing ditare. Lah iya angkat dhewe-dhewe bae ya sih. Heeh, ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki mung sing ana ro aku. Iya. Ah, soalnya aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Ah ya ora payu kuwi kok. Iya. Akhirnya aku dagel kok ben bengi. Heeh. Kuwi rapik lho, Mas. Ah iya. Tumrap sing ora jundang. Kowe kok lera dundang karo ngudingi aku. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok yo langsung ndumuk Elisa. Ayo milih toh. Elisa ki sik endi? Heh, sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ra kerep dijak yo ora apal. Nek kowe ra kerep dijak ning lembung. Nembung alus iki ngono kuwi. Sing penting nggon alus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Api kok kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora ditanggap, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sik. Ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya nek rupo elek kok dapekke aku ndarani fitnah. Ah, oh apik. Ini menjunjung derajatmu lho, Mas. Wah, iya iya. Iya ta. Iya ta. Matur nuwun, Pak. Iya. Ngono kuwi. Jenengke. Iya. Nek ya pancen kudu jodohi golek ngono kuwi kok. Lho, iya ta. Lah nek jodoh mung padha ora duwe penemu liyane iki mung lah iya. Anu kok terus perawatan apa sing mambu, Pak Bagang? Lah iya kok. Susah. Susah. Wae waton teng jeblung. Heeh. Nek padha ya ben. Kuwi ora apik. Ora apik. Lah arep milih piye wong padha kok. Heeh. Ya mung pengalaman sing wis-wis, seronto tak jak mati.